Grojokan geguyon dayi tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen tak aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku, Bagong. Tak bondo tamak krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan muta ngitung lintang tangeh kelakone jebak wurunge. Sing dadi nyatane Dewi Banowati tresna karo aku mesti tok gawe, mesti tok gunake daya kemandeng. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna munggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karo nggaup karo prameswari ora bakal kelakon. Kowe mung wong gedibal karo dhaup karo prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Tobat, Kang Mas menika ginaken menapa lho kok iso kandhi kaya ngono? Piye, apa itu? Wis ben mengke wae wis ben omong dhewe-dhewe. Oke ciumu ile betul iki. Gede cilik menenye. Gede cilik apa cilik tempat cilik. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara tobat. Mono kawan Bagong. Wonten dawuh. Kowe mapan ana ing kene kira-kira wis pirang dina? Setengah sasi. Tobat. Nalika kowe teka sepisanan biyen kowe matur karo aku yen to kepengin melu resik Taman Negara Ngastina. Tak menehi wektu sedina, 2 dina, 3 dina lah kok ora rampung-rampung. Anggere nyapu tok sebar meneh. Karepmu piye? Ben suwe piye? Ben suwe mapan teng Negara Ngastina. Sebabe apa? Kula seneng teng mriki. Mboten ngliwet. Mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu, malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki. Dahar nggih sareng Gusti Banowati. Pun pripun? Nuwun sewu. Tilem kemawon sampeyan dadak njaluk dicritani. Sampeyan teng amben kula gelar kloso teng ngisor. Pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur e. Tobat. Ngono ya? Nggih. Nek mboten ngoten pripun? Ajeng kula tinggal sampeyan ora gelem. Bareng tekan ngumbahi pun. Sampeyan nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondeli ning tidak secara langsung. Sampeyan maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakniki kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Sak suwene niki sampeyan maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Lha tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek panjenengan ngendika heeh, nek ora nggih empun kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul. Kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ngawiyat. Mengangen-angene sak batur kaya kula iki kok ndek pengangen-angen gayuh lintang neng langit niku ora mustahil ora bakal kelakon. Ewadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Tobat kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padak karo angen-angenku. Asik.
Nek ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayuh wulan kutha ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semono tau crita karo aku. Sing jeneng kang gumlaroning jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan bae kadangkala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepinginan ya pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nggih, anu jantung. Tresno. Tobat. Aku dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi. Dasarmu apa? Lah sampeyan nek ndelokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong nggih ta? Kula tahu pas nguceki sandangan sampeyan pas umbah-umbah, sampeyan lenggah teng kursi, sampeyan nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketoke. Mergo kula jengkang-jengking terus kula benake ning bareng tak sawang niku mboten nglirik kathok kula ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong dawuh tak kandhani ya ning aja kowe gegeden rumangsa mbok menawa ming rasaku wae. Nggih saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luwih seneng luwih tentrem luwih ayem. Aku luwih bungah pendak-pendak tangi saka nendra. Aku wis iso ngguyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek emben kudung sawet to. Kurang ajar bareng tak sawang nggon aku to. Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng ta kula nganten nika? Seneng tobat. Esuk-esuk wis netel jatilan karo jinglak-jinglak. Aku arep munjuk bae nganti ora sida mergo ngguyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng nglipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit Mak, sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresnane ati lan ati. Tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnane kula apa anane. Tobat. Nomor 3. Nah. Nomor 3. Mbok sing cecah ngedeg-degi senengane. Tresna sing nomor 3. Tenane. Nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku. Waduh. Tenane. Iya, Bagong tenan. Yakin? Iya tenan. Wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya. Ing atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa? Ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak, tresna kuwi ora iso disingkirke. Tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresna karo Bagong. Wis aku wis bloko. Tobat, isin aku. Wong wedok kok ngomongke dhisik. Geleleng iki.
wis cucuk lek ku ngombe ndok bebek. Ndok bebek sak teleke. Asli to, perasaanku iki wis krasa. Dewi Banowati anggere aku ngepel mesti melu njunjungke ember, mindahke ember. Terus aku ngepel nganggo tongkat kae osok-osok, dheke ngajari nyekel tanganku. Bagong, le ngepelke ora ngono-ngono, mujur. Aduh. Anggere sare tak kancani aku turun nang isor, dheke turun nang dhuwur, gayane tangane diklembrehke. Tekan dadaku terus dijine uwi. Ora ngomongke kuwi wegaku, isin aku. Ora ngomongke kuwi wegaku. Nyatae kok. Rasa isin padha-padha gedene kok isin. Kula wis sadar terus tangane tak balekke nang dhuwur, blek. Ngerti aku? To, tanganku tak balekke nang dhuwur. Lah mundhalke alon-alon. Ngerti ora? Iya ora aku krasa aku. Waduh. Tak ngonoke. Krasa to? Krasa. Wah. Iki ya wis ben ra apa-apa padha gedene. Jan temonjo tenan iki. Nek ngoten nggih, kula tak prasaja. Prasaja piye? Kula rek ora mulih niku ya nuwun sewu. Wis ketukulan suket. Wis ketukulan rasa tresna teng ati kula. Tenan apa piye? Ning kula ya ora mawas diri. Kula niku wong sing ilo karo gitok kula. Sampeyan niku wong ayu, sampeyan niku wong wah wis pokoke sapa to sing ora kepencut karo Dewi Banowati. Jagat ngantos kebrebegen ayune Dewi Banowati. Monggo kula niku ya wis tuwa, nggih to? Aku sampeyan tresna kalih kula. Kula ya ketukulan rasa tresna iki jane kula wis mikir, iki gek-gek ming rasaku dhewe. Iki gek-gek ming perasaanku sing ora nyata. Aku mencoba menepis. Aku mencoba menepis dengan perasaanku. Kenapa aku bisa kayak gini? Batu-batu iki omongan cara ngendi? Oh iya lali aku. Kaya nek main sinetron ya aku. Aku wis kula niki wis coba mengelak saka ati kula. Ora aku ora mungkin. Aku ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayu wulan, utang ngitung lintang, tangan kelakone jepak purunge. Aku sadar diri. Siapakah aku? Aku adalah Arya Kamandanu. Sandiwara kuno radione wis rusak. Heeh. Ae jane ming kuwi. Ning bareng sampean bloko, nek sampean duweni rasa tresna lahir batin. Jel. Kekuatan atiku terus luar biasa iki. Ning nuwun sewu niki wonten pepalang. Pepalange apa? Lah sampean wis kagungan garwa to? Prabu Duryudana. Aku wis jelek. Non, aku wis ra seneng. Wong nek wis ra seneng arep ngendi rek parane? Didandan ora kaya ngapa ya ora iso. Ora seneng ya ora seneng. Prabu Duryudana sugih. Tentrem ku ora perkara sugih. Bungah ora perkara sugih. Ning tentrem karo bungahe ngati iki mung gumantung nggone Gulawentah sing kakung lawan sing putri. Nadyan ora nate diwenehi apa-apa. Ning nek uripe tentrem ku ya iso kelakon. Ora nate diwenehi apa-apa. Nek uripe bungah ya iso kelakon. Tentrem karo bungah ku ora ukuran bondo donya. Bagus Duryudana ya kali aku. Tentrem karo bungah ku ora perkara bagus. Duwe bojo bagus nek gerus ning ati. Wabrak apa? Apa mek arep digaglaki baguse apa piye? Sip. Duwe eleke nek duwe yang eleke nek iso membuat bahagia, ya ta? Iso pancen ngono lho nyatane aku kuwi nek jejer kowe, aku kene dadi jar kowe, atiku seneng Bagong, atiku seneng. Tolong sabar. Boleh gandrung nganggo Jawa wae. Ora iso cah modern e. Kon nganggo Jawa ora. Yo liyane. I'm still loving you.
Kuwi lagune sapa? Gita. Gita sapa? Gita Rolis. Ngawur kae. Sak penake dhewe ora. Nembang sing penak ora iso, ora tau iso nembang swara kula sliring, biring, minir. Ora iso pas karo gamelan. Pokoke sampean wis tenan to iki? Iya tenan. Ah nek tenan ya adegane ora ngene iki. Adegane piye? Aku ya ngadeg. Ngadeg ora apa-apa. Entuk, entuk. Lah nek ora iso ngadeg aku ya ora seneng. Iso. Iso aku. Padake. Ngadeg aku arepan. Iya lah kene nek ngadeg kaya ngono kuwi gagah. Sesuk traininge ganti Pak Tobat. Mun buri wis tipis banget kaya ngono. Kain kok cetha bokonge. Karena ora tau tak nggo ganti, tak nggo ngosek-ngosek iki dadi kaine tipis. Kaya plastik to, jerone ketok. Jijik ora. Ngono dipamer-pamerke. Sampeyan ya ora ngono kuwi karo garwa iki sing tata krama, lenggah ngisor. Pak Tobat, aku iki prameswari. Prameswari ya nek wis mengungkapkan tresna karo Bagong. Ayo. Selak kowe arepan. Oke, ora masalah. Ora gelem linggo ngisor ora masalah. Aku njaluk pamit Barawati. Aja. Kowe aja lunga, nek kowe lunga aku mati. Wah, tambah gleleng iki. Kopi. Injing wis tak dawuh. Ayo menang dawuh apa? Wis ben kopi. Kopi udu gaman, kopi. Kopi kok semene iki lek ngombe loloden ya. Kopi. Injing wis tak garwa ya ngladeni ngono kuwi. Martabak, tobat. Dadak kongkonan, ora apa-apa. Pokoke jerone isine ndok. Ndok napa? Ndok sing gedhe. Ndok kebo. Kurang ajar ya. Wong lanang kok ngombe ndok kebo. Banawati, wonten dawuh. Kopi apa iki? Wontenipun namung kopi-kopi sasetan menika. Ya tuku sing larang Prameswari kok mung sasetan kula kok ampase setengah gelas dhewe. Gek nang dhuwur. Kopi po lemah. Tobat, nyuwun pamunten lah kok dadi rewele ra jamak-jamak. Sing kecut inggih. Menika. Kok ora kecut? Pak Tobat wis kecut boten wonten dicelupi apa ngono lho. Kumono kaos kaki. Engko ora kecut. Pak Tobat ya dadi bojone Banawati ora njur ngawur kaya ngono kuwi ya dahare ya kudu sing teratur. Oh iya. Martabak nembe tumbas. Aduh selangele. Wis anane kenthang-kenthang. Kenthang ki wigati soalé aku wis bar nandur kenthang sak mangsa-mangsa kathokku suwek kenthange metu. Tobat aneh-aneh wae. Karena ya garwa inggih. Berarti ki aku wis entuk bobok dhuwur. Sampun pikantuk. Tenan? Iya. Gek peteng. Barang entuk bobok dhuwur kok njur gek peteng gek lagi jam 09.00 awan kok wis gek peteng. Oh, aku ngantuk. Alah, gawean. Lagi jam 09.00 kok njur ngantuk ora. Senengane kok njur padake ora ngerti karo sanepa. Wong ora ngantuk kok di ngantuk-ngantukke. Mataku abang Banawati, mataku abang. Abang yo men ditetesi. Wah, angel iki. Ngejak bobok angel. Yo mlaku-mlaku yo men kesel. Engko ora njur ngantuk, Tobat. Menapa badhe mriksani lelangen guyon maton? Apa no? Ana apa? Ngono. Oh iya. Ana apa? Wonten niki menika Negaring Sira menika pendak yaketen menika nanggap guyon maton. Bintang tamune sapa?
wonten nemban namanipun Tatin. Wah, Bagor Brand. Kathah sanget abdi negari Ngastina ing badhe nglipur dhateng panjenengan mangke kula ingkang paring dawuh wonten ingkang saking Sulawesi Elisa nggih wonten. Heeh, cangkem elek kuwi to. Inggih. Wonten sinten ingkang swantenipun sae inggih menika Ayu Purwasari wonten sinten ingkang radi nuwun sewu radi sepuh ning Ediane Kepati-pati. Sawa. Prastiwi idolaku kowe. Aku darene karek nganggo kathok ireng to. Tulisane Prastiwi Lovers. Prastiwi Lovers SD Kadipolo 2. Katopat to kan tilas kok ditulis sampeyan. Ya ndana ya monggo kula ndherekaken. Heeh. Pokoke wis lho iki nek aku lara kula nderek sakit, nek aku mati kula nderek pejah. Nek Prabu Duryodana tekan kene menawi badhe ngunjara panjenengan kula ya kudu dikunjara. Menawi badhe mituna panjenengan kula ya kudu dipidana. Pokoke supaya mukti supaya mati asik. Matur nuwun. Yuk bareng yuk. Monggo. Mamas digandeng. Patu-patu picak apa piye? Picak dengkulmu mlocot. Mengkon gandenge kok padake terus dianggep picak. Men mesra. Wis men mesra gandeng mlaku terus tangane remet-remetan. Baru mau tangane gedhe banget kok tangan gendruwo. Wegah kon remet-remetan. Remuk tanganku ya abuh kabeh. Yo, mlaku yo. Monggo kula ndherekaken Kang Mas Bagong. Iya, Diamond Diajeng. Punten sewu-sewu kalamatanipun Nada Wadana Kang Mas. Waduh jan. Kaya lega atiku diceluk Kang Mas. Injih. Salebetipun kula panjenengan mresani dhateng guyon maton sembrono parikena para abdi negari Ngastina. Komuli tuwuh raos kuwatir salebet ing manah kula. Kuwatir piye maksudmu Diamond? Diajeng. Kleru-kleru terus aku saking Diajeng. Menawi mangke ngantos Sinuwun Prabu Duryudana menika wuninga. Menawi ngantos mangke para nayaka negari Ngastina menika wuninga, mongko Sinuwun Prabu Duryudana menika gadah kadang inggih menika para Sata Kurawa. Menawi ngantos mlebet wonten telenging taman kados pundi menika mangke kedadosanipun. Kowe iki tak pikir ora lahir batin. Mboten lahir batos kados pundi? Mau kowe ngomong karo aku, matur karo aku Diajeng. Pokoke sebaya mukti, sebaya mati, abot padha dipikul, enteng padha dicangkik. Tegese ana masalah apa-apa iki diadepi wong loro. Aku saiki kowe pikirane kaya ngono, berarti omonganmu mau sore mau ora lahir batin. Tobat, kula menika lahir batos. Ana lahir batin nek wis pancen diniati ngene iki bebasan rawe-rawe tak rantas malang-malang diputung wong loro. Aku mau wis kandha to, aku lara kowe ngrasake lara. Aku mati kowe golek dalaning pati. Semono uga kowe lara aku ya ngrasake lara. Kira-kira nek kowe tekane pati, pangestumu tak jaluk, aku tak golek rondo. Tobat aku sak penake dhewe le omong. Mulai kula pecah panjenengan ya kudu pecah. Kudu pokoke mati kabeh. Wis ngono wae rasa dadak piye-piye. Sapa sing arep mepalangi? Menawi ingkang rawuh wonten ing taman menika Sinuwun Prabu Duryudana malah kepasang Yogya katujuhe ngoni. Inu putrane Pak Subakestawa. Ki ana ide no, ki ana ide. Lah tobat iki mung kari bodong tok sing ngerti. Heeh. Kepasang Yogya katujuhe ngene. Nek Prabu Duryodana tekan kene rawuh mrene tak tembung sing apik-apik. Sinuwun Ngastina gandeng Dewi Banawati sampun boten tresna kaliyan panjenengan, mila samangke sampun tresna kaliyan Bagong.
panjenengan kula aturi misahaken katesanipun Dewi Banowati Banowati kok Banobati rangkokean batine iki ngene iki Dewi Banowati badhe kula wengku minangka garwa menawi Sinur Prabu Duryudana duka apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi mula tresna kuwi adang kala iso ditohi pati iki tak ketokke jiwa lanangku karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana tekan kene tak tembung apik-apik ora entuk, tak jak glut. Tobat. Kuwi tenan apa piye? Ya mbuh mengko. Tobat. Lah kok ora maton ngono lho. Wis pokoke dilakoni sik to. Ora apa-apa lah. Wah, mau ngantuke. Bola-bali kok ngantuk-ngantuk wis teturon saiki ya ngantuk meneh tobat ya sampe naik dhewe ta. Kok meng arep kontak ngantuk terus. Amu mau konangan Duryudana. Tutup-tutup kae wae. Tobat sampe naik dhewe ora. Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, kula ngabdi pun Gegawan Durna ingkang sowan mriki. Kok korenipun dipun tutut menika wonten menapa? Nuwun. Assalamualaikum. Dewi Banowati, Dek Pate. Pripun? Oh, napa bener ature mban. Taman Sari wonten Duratmaka. Lah kok menika korenipun dipun tutup kenceng banget gek niki enten sandal selawo. Sewalo kok enten di kater ditulisi BG niki gek Gunawan niki ketoke sandale mboten kok njerbebeh sementen gedene sandal kok ora ukuran sikil menungso niki lho kula jajal lobok ngonten kok niki menungsane sikile gedene ra jamak-jamak niki Dewi Banowati kula aturi buka korenipun Dewi Banowati kula ingkang abdi pun Begawan Durna ingkang sowan Gusti Ayu Gusti Ratu kula ingkang sowan tobat pripun menika Mas bukake panjenengan dos pundi aku tak ndelik sawetara wektu menek kowe ditakoni apa ana wong lanang sing mlebu kene terserah kowe nek kowe arep ngaku tak akonane nek kowe ora ngaku wis pokoke engko dilakoni iki ngibarate kaya dene wong nyemplung kali wis tekan tengah. Ayo golek watu padha ndodok bebarengan. Maju ya terus mundur ya terus bat panjenengan gawon mingkir rumiyin kula tak manggi Begawan Durna. Heeh. Omong nek ora ana sapa-sapa ya ewadene wis ana bukti-bukti aku kok tak metu. Sebab iki sandalku wis konangane. Tobat kaya sandal kit wingenane ora dijupuk-jupuk wis diaturi jupuk ya ora dijupuk-jupuk. Regete penitenan isin aku. Sandal jepit kok penitenan wis aku tak ndelik sik ya Yayi. Inggih Kang Mas ngatos. Aku tak ndelik sik. Nyemelangi iki nek nganti konangan ndak. Sayang sik ya. Monggo. Kaya dirambati bekicot. Cangkem kok klenyite ra jamak. Tobat. Dewi Banowati kula aturi buka koronipun Gusti Ayu. Durnaina panalangir majaring ratri linenggak jangganira kapisananing prang brata yuda
Mustaka kabuncang mungguing wana nuwun sewu Bapak Panembahan Durna. Oh inggih kula ingkang sowan. Karajan rawuhipun wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Oh inggih wilujeng Gusti Ayu wilujeng. Menapa to sababipun direjeng antika rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina? Monggo mboten sareng kaliyan Koko Prabu Duryudana. Menika wau ngaten nggih Gusti Ayu. Salebeteng kedaton menika dedrek. Krana pangraosipun ingkang raka, penyanyaipun Gusti Ayu menika sajak beneh kalenadat ingkang sampun. Lagak lage-lagianipun menika benten kaliyan ingkang sampun kelampah. Mila ndadosaken sungkawa penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumunten dipun rembag, dereng ngantos purna anggenipun sami rembag. Wonten pelajaripun nemban anggenipun atur pelaporan dhateng Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten panjenenganipun Dewi Banawati nggih Gusti Ayu. Prameswari Dewi Banawati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu menapa leres aturipun nemban menika kala wau. Tobat banget Lingayawara. Embanipun wonten pundi samenika? Ing atase kula menika Prameswari lho. Kula menika garwanipun Sinten Prabu Duryudana. Dianggep kula niku wong loro saudon terus saurumpan. Dianggep kula niku wong wadon sing lobok kembene kendho tapi ngono apa piye? Ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok. Atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh. Tobat. Kaya ora kajen rasane. Nuwun sewu sampun duka. Menika namung pelaporanipun nemban. Namung aturipun mban. Upami ya mboten. Inggih mboten dados menapa wong jar nyatanipun kula menika namung dipun dawuh supados niti priksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina. Kakang Durna, pripun Dewate? Niki kok wonten tegesan teng mriki pirang-pirang. Pundi? Niki teng mburi kula. Merke napa? Werna-werna. Berarti apa-apa kalu niku. Rokok apa-apa doyan ketara. Filter napa kertek? Napa? Kertek. Kretek. Wonten filter, wonten kretek, wonten lintingan. Wah, jan jokoh tenan. Cangkem apa jogangan? Apa-apa kok kalu. Iya, lha niki nek iso dadi bukti. Niki ta coba. Iki akeh banget teng mriki niki malah sajake niki wau mbok menawa bar dinggo jagongan Kakang Panembahan. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Kula nuwun sewu Gusti Ayu. Wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses? Tobat. Ingkang sesinten kula menika mboten ses lho. Lha menika wonten taman. Jer taman menika papanipun papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banawati. Menawi wonten tiran ses menika ateges menika nembe kemawon wonten piyai kakung ingkang lenggah. Mila menawi paduka Gusti Ayu mboten waloka dhateng Begawan Durna. Menapa paripaksa kula ngopyak lebeting Taman Sari Negari Ngastina menika. Kentos maluh gempar manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Depate pripun? Mangsawang to. Tak kira nek bulus. Lah kok jebul sing metu tunggal saka lebeting patenggan. Lho, menika mboten pangling. Lah keparat pancen manusa ra tatanan. Gusti Ayu menika rak Bagong to? Tobat inggih menika Bagong. Kamas kok medal. Angel ditokke yo metu dhewe. Nune nggih Panembahan Durna. Kula pun Bagong. Lho, Bagong kok nang kene? Nggih pun setengah sasi. Lho. Weh, nek ngono sing ngudut apa-apa kalu iki. Bagong kuwi. Tobat, sesuk meniki ya dimeneki asbak ora dibuang sak penake dhewe. Wong sing nyapu ya aku.
Ora urung sing ngresiki ya aku to. Inggih, ora ya dicecek ning nggon asbak kok dibuang sak nggon-nggon balber-balber. Marai konangan lho coba. Oh, lole Bagong kowe iki ngapa? Nang kene kowe ngapa? Nggih nyun ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman Kadilengleng Taman Sari Negari Ngastina. Ning kula niku mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati. Lho. Ing atase kowe mung drajating ponakan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti, mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakal mboten pikantuk kondur menika wangsul dateng wis manganipun menika sebabipun napa? Tobat kula nuwun sewu pupuhan ban. Kula sampun kebanjur tresna kaliyan Bagong. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matosa mireng radi sorang ngene paring pangandikan. Tobat. Kula menika sampun kebacut tresna kaliyan Bagong. Lho, lah ngandel ora. Piye Kakang Durna? Sampeyan mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong. Iyeng yen Bagong mesti meguru kowe. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mengkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening Sin Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungso ora tata Bagong. Nyun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Lah tobat kula ngertos menawi menika garwanipun Sinum Prabu Ngastina. Ning digampang-gampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipeksa? Wong bebrayan dadi siji nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan mutring papan mriki menika kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya Dur. Hus. Ayo nuwun sewu Kanang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksude apa ya jenenge kuwi? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki templek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampeyan saiki bali. Nek perlu Sinum Prabu Duryudana mangaturi priksa. Nek teng mriki pun wonten maling sing iso ngewat marang Dewi Banowati. Sing bakal mulyake Dewi Banowati. Oh, ora lole-lole. Iki serius. Loh, nek kowe dadi maling ana negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincung sing maleboke pakunjaran. Yen perlu kan apa pasiksan, mergo kowe wani ngewat marang Putri Nalendra, garwane Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas. Batu-batu boyo jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo Piyai Putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriyane nendi? Kewane nendi coba? Boyo jumeneng wani. Jaja montap lir kretap duka yayasine pe. Lah ngono lho. Netra kocak ngondar andir. Tulung bathukku gatel kukurke. Inggih. Oh, lole lah kok gelem ngukurke tenan to Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Mangkukur dhewe. Piye orang gleleng? Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Kan tresnane awake dhewe iki wis dadi siji. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampeyan rasa maksa kali aku nek nganti aku engko nesu, nganti aku engko muring krewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku Bagong. Tak bondo tamak krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ngibarate kaya cecak muntal cagak cebol kaya wulan muta ngitung lintang. Tangeh kelakone jebak wurunge. Sing dadi nyatane
Nyatane Dewi Banowati tresna karo aku, mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemanten. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna-gunamu nggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karo nggawuh karo prameswari ora bakal kelakon. Kowe mung wong gedibal karo dawuh karo prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Gegede balacitu kapok kowe wong karo wani karo wong lagi ketrima ngene iki oh sak ciptane dadi sak sediane ana boleh foto betul putar klip penjela iya Tobat Kang Mas menika ginaken menapa lho kok iso kadhi kaya ngono. Piye apik to? Wis ben mengke wae wis ben omong dhewe-dhewe. Oke ciumu ya betul ya. Gete chile menenye. Kete chile pasilite. Agete. Iya dalam hasil. Apa ora kowe? Ebu. Apa? Ebu. Ebu Bapak. Bapak aku abu. Sing cetha nek omong wong tuwa kan omong ora cetha. Bapak, abu Bapak. Bapak abu Bapak. Kuwi tegese apa Kang Mas? Bagong aku kapok. Ayo ngayal karo aku sepatane bisu ora iso omong tenan. Bapak. Boleh. Kecepatan debat dadan macet-macet. Bapak, aku ke bapak. Atut bapak dilebih. Kapok tenan, apa tetet? Ora wani karo aku. Lewati atas bocah bapak datang di bocah. Balya kaya wingi ngene kowe wong loro. Bagong aku. Dewate, pripun? Wis mari. Nggih, wis mayu mawon dewate. Sembetengane wong lagi diwingnong wong dening dewane. Piye? Percaya ta karo aku? Inggih, Amas Bapak, pinter banget. Ih. Nang jiwit ya ora nggon cangkem. Senengane kok gumun aku lho. Gemeske tenan Batuwat cangkeme gedhe ning semono kuwi lho. Iki kulinane nggo ngemut ndas. Ya, tapi aja kaget. Ih, gemes aku to, senenge ra jamak-jamak. Saya nek pasare ae lho, Mbak Tobat ora Bagong nek sare ning ngorok iso werna-werna. Wis ana swara angin, swara ombak, swara roda. Lan sak piturute Mbak Tobat kaya ngorok kok kaya sekaten. Anggape cangkemku alun-alun apa piye? Njero sak penake dhewe. Iki ora mung tekan semene. Iki mesti akeh sing do tekan kene aja kuwatir. Tenan.
Ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepmu Dewi Banawati. Katresnane dhewe ora ana sing medhote. Aja kuwatir. He, sapa sing ndro taman negari? Wah, ta. Kok sik? Lah iki Bagong iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki lho, kowe ora edan kowe. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntap. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ning wis mampu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger Negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon tak gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas Batobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis tak kendhawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Inggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep pangan. Tau mbak ya cah gleleng gaweane bojo. Ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banawati ngebang Yayi Ratu Banawati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngoleh-oleh pasurunan Yayi Prabu Duryudana kok bakal lawas urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentok karo kowe. Sik to Mas. Aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak apake? Bisu. Kowe gelem po? Ana Baladewa kok. Pecah. Cicipi itu. Mutar. Mun cicipi itu tok ayo nek omong. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banawati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat. Minggat ngarepaning Baladewa. Gretel nenggala jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lepah kowe. Aduh, mati aku. Waduh mati aku iki dayane apa iki? Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, kok ora ndek otot balung ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis goleki kursi roda ye. Wis. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nang ndi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok yo sing apik nek ngomong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas-tas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banawati. Wis dadi niatku. Tur dasare Dewi Banawati wis tresna karo aku, wis ora bakal iso diugreh-ugreh. Sapa wae ora iso dadi palange Bagong. Aku balekke nang ndi? Wong kowe rene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono wae. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing nyilih mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggo ya Bagong, please, Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aku balekke sik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan. Tenan. Sumpah.
Sumpahe sineksen sing gawe urip, sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke. Aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora ming sak sikil. Gulu medun. Waduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet. Aja sembrono, omongane aja sembrono, ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi, lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil meng sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ora seneng ya wis aku nek nganti ngantemi kowe nganti nibani nenggala karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Maria Baladewa. Kowe lata. Wah, edan. Wah, kowe iki panjenengan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Edian. Iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku kok. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku arep siram aku. Aku arep siram kosokan terus kok Dewi Banowati takon nganduki aku. Senenge aja. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang iki apa? Ayo pulang. Ayo. Kono. Tangane iki lho ngecek banget karo. Yo, kowe aja pamer. Kowe aja nglereng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku. Mboten graita babar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting rak berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis di ayome karo sing gawe urip ketitik sak ucapku mandi sak ucapku kasembadan wis Banowati mula kang saka kuwi kok aku wis ora bakal mikir ringa-ringa inggih ya inggih aku saya sumuk inggih kersanipun godhog wedang badhe kangge menapa siram obat ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter kari ngencurke? Inggih. Asik. Nek aku dembenke kepanasan. Pol tak panaske tak nggo ngrujuk sirah nglothok ndasku. Batu-batu ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa ora ngerti. Monggo kula dheraken dhar menapa-menapa ya.
martabake wis teko. Sampun. Ya jar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa santai. Pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep siap. Inggih ngestaken dawuh. Ya mlebu mburi. Monggo kula dherekaken. Ayo gandeng. Nggih. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Yayi. Jernyatanipun sampun dados kewajibanipun Ngraka ing Ndarawati. Mila tinimbalan sak wanci-wanci wontenipun namung sendika ndederek lan boten badhe madal dhateng dawuhipun kadang kula ing Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih sampun boten kirang prayogi lan tansah pinanginganing kawidadan lampah kula. Kresna kakangku. Werkudara piye? Badararja sarawuhing Kresna kakangku. Iya Dimas slamet tekaku. Ora ana lan swiji apa Yayi? Basaku hatura. Tak tampa Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Yayi Arjuna ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Niki kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Yayi. Sasampunipun ingkang Raka sowan tuwin para kadang sampun kepareng manembromo dhateng sowanipun ing Raka ing Ndarawati. Kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene paduka Yayi Prabu Amiji dhateng sowanipun ing Raka ing Dwaraka. Menawi kepareng kawedhan ingkang kathah tumunten kababarna Yayi Samyaji. Koko Prabu esti ning manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ana ing batos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya saged panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi. Lampahan menapa Yayi? Watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etang krana tumrap ingkang rayi Ngamarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi anggen kula lampah pasumpenan mundhene ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra. Namung katon inggih menika Panakawaning Ngamarta, inggih menika pun Bagong. Koko Prabu kados gumaya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing benawi. Dumadakan mboten ngertos sangkan paranipun. Teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing palwa wekasan Bagong kendhang kapracundhang kuntal kaprapal sedaya para kadang Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petra malah sajaipun boten maelu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau estunipun boten badhe kula manah nanging gandeng saya dangu musik wonten saklebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa
kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Amedarna dhateng ing raying Puntadewa Koko Prabu Kresna sinayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta dereng ngantos paribasami Balwacana nalika semanten kasaru pelajari punata Mandura Prabu Baladewa ingkang minggah wonten ing Datraya negaring Ngamarta karya kagiat kang samya mulat mangonom bletek-bletek pangudas maraning nata ing Mandura Yayi Darmaji sampun kejot penggalih kula ingkang sowan Dewa Narpati Dwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi Koko Prabu Mandura mlajar-mlajar kados lare alit minggah madyaning Datraya karya kagiat kadang-kadang paduka para Pandhawa wonten menapa Koko Prabu wonten menapa Baladewa kakangku eneng apa Koko Prabu Mandura wonten menapa Yayi sewu-sewu kalepatanipun Ngara Tadah Wadana ngantos suping tata krama kiranging Subasita anggen kula abyantur ngarsa paduka Yayi Samiyaji para lampahan ingkang lampah wonten negaring Astina negaring Astina wonten lampahan menapa Koko Prabu kepareng ambabarana ingkang sejati dhateng ingkang rayi Ngamarta mugi dados ing kawuningan kados menapa kagiyating manah kula nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan wonten negaring Astina ngrembak perkawis penggalipun Yayi Prabu Duryudana ingkang sajaipun nembe boten tentrem kedadak sowanipun abdi taman negaring Astina munjuk atur kersanipun Yayi Prabu Duryudana bilih wonten satunggiling priya ingkang wantun anggebang dhateng prameswaring Astina inggih menika pun Yayi Ratu Banowati sareng nalika ingkang Raka tilik utawi niti priksa dhateng taman negaring Astina kados menapa kagiyating manah kula sareng kula pinanggih kaliyan tiyang jaler ing mapan wonten ing taman mboten sanes kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang wantun anggebang Yayi Ratu Banowati. Perkudara, Janaka klepat tanpa pamit. Wah, ngerti sing dibeda. Ya kuwi Banowati tanpa taliwara. Koko Prabu, menapa Koko Prabu sampun prisa piyambak sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu menika wadul dhateng Yayi Prabu Darmaji namung pawarta nanging nyatanipun boten kababar dados kasunyatan Kresna. Kowe aja micake wong tuwa. Aku adu arep dhewe karo Bagong. Malah sajae Bagong mentas peguru anyar. Dheweke digdaya sekti kalintang jayane perang. Lagi wae arep tak wenehi pengajaran. Arep tak bondo tane tak krincung sikile. Bagong nyedake aku lempo. Aku ya lempo tenan. Lho. Lah kok kados mekaten kekiyatanipun Bagong. Lho, nyatane ngono. Nang ngaten kok Prabu. Lelarana kula nyuwun pamit kula ing badhe nitik dhateng Bagong menika kados pundi kawontenanipun. Namung kepareng kula badhe idi palilah mbujung dhateng Mon Arjuna. Mangke mindhak Janaka menika tumindak ingkang kirang prayogi. Inggih menawi Bagong saestu nanging menawi nuwun sewu menika wau saes Bagong lak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitir kanggo mitiraning asta Arjuna kula paring adhawu aku ngerti kaya ngapa to kagol penggaling siadi bareng midhang sabdaning Koko Prabu Mandura yen to ana kawanmu Bagong ngangge bang lawan Nyai Ratu Banowati nanging kosek to nalaren petungen gelar lan gulungen aja nganti tuna tembe mburine liripun kados pundi to paduka Kanjeng Koko Prabu mboten pitados kaliyan pangendikanipun Koko Prabu Baladewa lho aku percaya nanging apa ora luwih prayoga lamun apa ing bakal katindakake mau nganggo petung sing ganep nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung kuwi luwih prayoga contone ngene ya to yen pancen Bagong iki mau pancen nyolong kelawan Nyai Ratu Banowati utawa tumindak sing ora prayoga kelawan garwa Ngastina nanging yen to ora Arjuna ora jeneng aku ngias kelawan Koko Prabu Mandura sarta aku ora percaya marang Koko Prabu Mandura kuwi ora nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajake nang atine menungsa sapa sing ngerti ora jeneng aku kuwi duwe panyakra bawa sing elek lan Koko Prabu Mandura ora nanging Koko Prabu Mandura kuwi tansah cecaketan lan para sata Kurawa jer panjenengane kuwi minangka pengayoming para sata Kurawa utawa pengayom negara Ngastina yang nganti kowe engko mung dibenthik-benthik karo para Panakawan lamal kowe dhewe sing tuna lho nggih kasinggihan mekaten mula kena kowe nitik ning Karang Kadempel titiken titip reksanen Karang Kadempel yen pancen mengko ning kono kuwi eneng Bagong takonana sing apik takonana sing becik apa Bagong tumindak kaya ngono nanging yen to ora ana cetha lamun Bagong lunga saka Bale Wismane mapan negara Ngastina Ngastina jujuken ngestakaken dawuh ning luwih dhisik nitik ning Karang Kadempel Koko Prabu matur nuwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngemutaken dhateng kula mangkata ora sakem rungsung ora nek kelangan Nyai Ratu Banowati ora wis to ora sakem rungsung nggih ngestakaken dawuh nek ming didumuke rak ya lumrah kok ning sing dumuke rak ya ming abdimu dhewe Bagong dudu wong liya ora apa-apa inggih ngestakaken dawuh nanging Bagong menika cok sembrono cok tembu kok nganggo cok inggih kula nyuwun pamit kula tak nitip priksa wonten Karang Kadempel titip priksanen dhisik ning aja kesusu ngestakaken dawuh Koko Prabu iya Arjuna
Matur sembah nuwun lan pepindhan nadyan radi randhak anggen kula sowan wonten ing wanci gara-gara ning mboten dados sabab menapa menika tasih kathah wekdalipun dipun dawuhi dening minipun para bapak-bapak panitia supados sak mangke saderengipun inggih menika ngumandhang adan subuh kedah sampun paripurna. Matur sembah nuwun para warga saking Jelok mriki ingkang sampun kepareng Cepogo Boyolali sampun kepareng nimbali dhateng Petruk. Nggih. Sak kamat-kamat sak saged-saged anggen kula ngaturaken pasugatan. Upami wonten kirangipun, upami wonten kuciwanipun kula nyuwun samudra pangaksami. Ingkang sakalangkung kathah jer kula pitados kula menika namung Bondowani kaliyan garan nekat kemawon. Ewadene malih wonten samukawe kawis ingkang dadosaken renaning penggalih menika namung dapur kleresan kemawon. Matur suwun, matur suwun. Jebul ciri khase Boyolali menika werni-werni. Kula menika tau-tati dipun timbali wonten nuwun sewu radi mlebet, radi dusun. Menika ini dawuh kalian Petruk supaya wiwit jam 8:30, mangke jam 2:30 sampun bubar mboten menapa-menapa. Ya werna-werna. Desa Mawacara negara Mawatata mboten dados menapa. Nembang sing kepenak ngundang Kang Gareng sore mawis ora kurang-kurang Petruk nggone karo Bagong karo Gareng atur panglipur karo para lenggah. Sameneika kula badhe ngaturaken tetembangan-tetembangan ingkang kala wau sonten dereng saged dipun aturaken menika wonten pawarta ingkang wigatos. Wonten satunggiling KTP ingkang ical atas nama Bapak Sularto. Tempat tanggal lahir Wonogiri 27/02/79. Alamat Wangan Banyuanyar Kecamatan Ampel. Oh nggih ya. Banyuanyar Kecamatan Ampel. Nggih matur sembah nuwun. Nika KTP wonten mriki Bapak ingkang asma Sularto kaliyan SIM B1. Nggih. SIM B1 atas nama Bapak Sularto. Swasta Boyolali Ampel Karang Wangan Banyuanyar RT 01 RW 06 Ampel Boyolali. Monggo ingkang rumaos kecalan Pak menika saged dipun pedhet wonten mriki. Menika penting KTP kalian SIM B1 menika penting. Mila menawi ingkang rumaos kang asma Bapak Sularto monggo kula trimajeng tumunten dipun pendhet KTP kalian B1 nipun wonten mriki alhamdulillah saged pinanggih. Monggo sak dompete ora. Oh, tim streaming kang manggihaken matur sembah nuwun. Menawi mboten saged dipun pendhet sakmenika mangke saged kula aturaken ingkang Hamengku Gati utawi bapak-bapak panitia supados samangke menawi selang setunggal dinten menapa kalih dinten menawi badhe mendhet wonten ngersanipun bapak ingkang Hamengku Gati bapak panitia utawi bapak ingkang kagungan hajat dalu menika. Nah, ingkang kagungan utawi kanggenan utawi ingkang kagungan dalem Bapak Andi Muryanto. Monggo. Oh penting iki soalnya nyopir iki nek tanpa SIM ayo. Surat izin mengemudi. Apa-apa ki nek tanpa SIM ora iso mengemudi. Mula kudu golek SIM sih. Ning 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 nong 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 nong. Nah. Nembang ngundang Kang Gareng karo Bagong. Nggo seneng-seneng sawetara terus neruske lakon, terus paripurna terus nyuwun pamit karo para warga Jelok. Cepogo Boyolali mriki. Kelintang-kelintang numpak andhong ngabel klingklong. Raya-raya saengga sangat kampung. Adi ngada adina wayang seharan. Iringane perang kendang rebak kembang.
tuming pas suwuk tok. Ayo ben padha karo sikile becik kok ya, Tru. Nene anane iki jenenge suwuk celeng modot. Mogok. Celeng modot, celeng mogok. Nene anane. Bagong ora tojak. Tampiri ora ana. Coba diceluk nganggo tembang utawa nganggo gending. Bagong mesti mara. Kowe nebakno dit kricik saka dhuwur. Nek klinting ngono Bagong mesti mara. Oh iya kok kandhane. Apa kuwi? Ora. Kuping iki nek kuping dhuwit ya ngono kuwi. Sapa nggawa sekrup? Sekrup apa? Oh iya aneh-aneh Gong, kok ora bareng karo kakangne. Ya wong iki dhewe-dhewe duwe prinsip. Apa? Prinsip. Anggere tok bablas ki tak atil jasmu. Kuwi apa? Prinsip urip. Iya. Nuntun duwe jati diri. Iya. Ora kudu bareng gareng. Nah saiki ya nek gareng ki ra terjangkit virus corona. Waduh. Nek terjangkit aku bareng iso ketularan aku. Mbok cangkem iki sing apik. Kakang niki sehat walafiat ngono kok. Omong kok waton nglarani atine wong kok wis regepi ra jamak-jamak. Sowan endi, Gong? Jelok Cepogo Boyolali. Ya. Ngerti apa sing paling terkenal ning Boyolali? Apa? Petro itu mau hilang. Oh, susu sapi. Iya. Aku soalnya suwe kok nang kene, Tru. Wih, wis tau nang kene to. Wis dadi pemerah sapi susu kuwi. Oh. Ha kok nganti iso bali, ditundung karo juragane aku. Wul, mergane. Esuk-esuk kon merah sapi susu tak otot-otot bolanang. Weh. Nganti semaput sebabine. Wah. Sapine nganti semaput aku ngono kok. Semaput aku terus ditundung lunga karo juragane dipecat aku. Mulane iso bedokke nek anu tukang merah sapi kuwi kudu ngerti bedane antara ning wedok lan lanang. Padha wae. Nek sapi iki angel bedane, ning mesti ana bedane. Wis saking goblokmu ora. Oh, ya ora mung kuwi tok. Kene iki ya wis akeh. Apa jenenge iki makanan-makanan khas Boyolali. Ya. Pirang-pirang yo ning iya padake rumangsane ora. Roti susu. Lho, ya khas Boyolali. Kopi susu kuwi ya khas Boyolali. Ora gleleng. Warna-warna, Pak. Susu macan kuwi ya khas Boyolali. Wong kabeh nganggo susu mesti khas Boyolali. Iya. Ayo terus padha nembang. Ayo, Geng. Ndak ngentekke wektu nek mung ngomongan tanpa guna. Persin dene songo. Wah. Kuwi dilumpukke terus ditapeni. Sing cilik jaga grok nang ngisor. Ha iya. Padake beras wae. Sinden nganti 9. Ya kala-kala ora masalah. 10 ora masalah waton gone cukup kok. Matur ki apa ning? Aku sing tuwa dhisik ya, Tru. Ya, iki pancen awake dhewe iki nek sowan endi-endi ya gagerake klasik kaya ngene iki. Ha iya. Matur ki apa? Aku tak nyuwun lelagon sing klasik wae mbuh ya jineman, mbuh ya apa jenenge iki? Sinompari Jatha, apa uler kambang, apa ning sing pokok klasik wong aku iki wong tuwa. Aku nek ru gedung-gedungan iki ndasku cekot-cekot. Iya. Sing nembang. Mbak Cengpu, Jombe. Senengane kok diulak-walik ora. Seneng aku. Ya, mau tok blondroke to Mbak Cumpe, le nyindir wis mempeng cara ngayoja, bareng ngelik tok suwuk.
Ya jaya ora ana batesane suwung nggon wonten cek cek deng deng tandeng nek pas tiba nom ya 6 ngono ora masalah. Iya, dadi beda ora wis kepenak malah. Ngaturke menapa Mbak Compe? Piyai saka Purwodadi. Blora apa Purwodadi sampean? Purwodadi, Pak. Purwodadi. Purwodadi kono ngendi? Jawa Tengah. Oh. Ngaturaken jineman klambi lurik. Jineman apa? Klambi lurik. Klambi lurik. Oh iya. Matur suwun. Lho iki uga ana panyuwunan saka sing streaming nang Jerman kono terus. Waduh. Adoh ya. Nyuwun tembang kangen. Oh, mau sing dikersake Mbak Ika ning ora ana. Terus nderek mawon salam saking Jerman. Oh iya. Sindane nderek. Ya. Klambi lurik mangga. Diaturake kagem para pamirsa sing dalu iki isih kepareng lenggah. Heeh. Monggo. Ya, Mbak. Berkas itu. Wah, aku terus kelingan Orisa ya, terus. Lagi ngapa ya? Embuh. Lagi ngapa barang ini? Mesti ngelilir anaknya. Ha iya. Iki nyeritake prawan desa, kenya-kenya desa jaman biyen nyau klambi lurik. Anu dikebayake lurik ora dikapak-kapake mung ditaleni ning dhuwur wudel kae utawa ning ngisor wudel sret terus jarike jarik setengah. Ora tekan ngisor ning tekan isor dengkul kae terus gendong tenggok ning sawah. Wah, keto ayu-ayu banget. Jaman biyen. Ha iya. Saiki ya sarang-arang nemoni wong wedok gelem gendong tenggok ngono ki nemune. Ah, saleman pokoke. Jaman semono ketok ayu-ayu banget ketok. Wah, gelungane linggelung nang dhuwur sirah ngene. Ha iya mene ndur bokong. Gelungane nang dhuwur sirah. Ha iya, maksudnya dhuwur sirah ngono kuwi terus ketok gelungan cilik kaya Gajah Mada lho. Wah, jaman Mojopahit ketok ayu-ayu. Jaman semana ya terus. Ha iya, saiki wis kalah karo jaman. Saiki wong wedok iki nek ning salon wis bojoku ngetoki kuku kowe 175.000 terus. Sapa? Bojoku ngetoki kuku. Wah to. Boros tenan rek. Angger tak kei det ngargake nang salon luluran. Ha iya. Ning saiki ketok kuning. Oh, sak mripate. Kenang apa ya? Lara kuning. Wah, ya. Mripate ya dadi kuning nek lara kuning ora. Yo, teruske Mbak Compe. Di
Sesuk iki nek ora apal kendangane iki rasa sok ngetutke kendang. Tak kira nek kaya ngene nek tung tung tak tung tak den tak ndil nang tandang tak tudem tundang tak genong tak ding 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 tak genong ora. Genong keproke ndase kuwi. Iki ngapa e Kang wong sono srik kok senengane kok meri karo kabejane wong. Ya iki mau Klambi Lure sing asta Mbak Cumpe saka Purwodadi Jawa Tengah. Wah, wis arep sowane Purwodadi ra sida ya, Tru. Gara-gara virus. Iku wis batal loro lho, Tru. Iya. Muga-muga sing Kalimantan dibatalke. Muga-muga. Tak nang omah wae aku wedi lunga dadak. Melangi kok ya. Ayo gentenan kok. Ayo saiki genti. Ana panyunan saka Mas Zain. Heeh, saka Boyolali. Ya. Sing sore mau urung diaturake apa? Kadung Tresna. Ya. Sing bareng nyekar. Ya Mbak Ria. Ria Jenaka. Ya. Men jumeneng ya, Gong. Men semangat ndak ngantuk. Ah iya. Monggo Mbak Ria. Alon-alon. Nah, delta. Pundi niku? Undangane Bagong. Senengane kok beda wong ngadeg to. Ana ngatine ora dibeda ora seneng. Ha iya. Ya, monggo Mbak Ria ngaturaken kadung tresna. Ya, men supaya saya gemerengseng. Monggo dibawani. Apa kae sing kae? Aku tresna wong lanang, aku trimo mati ning waton tresnaku tak tampa ngene lho. Oh nggih. Wong wedok goblok. Ha iya. Nggih mboten goblok kok. Wong trima mati waton tresnane wong tresna kok ora ditampa ki mbok ya wis. Ha iya. Kok malah sepata sing ora-ora. Cakepane iki ora dadi. Lah nek sing ditresnani nggih niku kok. Ha iya, nek ra ya rasa dadak trima mati. Nggih. Sing wong lanang pirang-pirang. Nak niki, Pak. Surebo. Ayo saiki wae lah, kowe aja netangi tensine Bagong lho. Lho. Iki wis menep lho iki. Lah yaene tok gawe. Wit sore kok gur muring-muring wae. Nah iki ngene iki nek ora kebeneran aku. Iya yo, wis. Ku tak tukoke masker. Ngomong masker kok 5.000 kok nggo ngopo? Maskere mboten cukup nggih lambene Bagong niku. Niki napa? Panjenengan kudu nganggo nganu niki serbet. Serbet cap kalong. Turu kok. Wis merem. Apa sih? Iya. Ngantuk Mbak Tetetine. Ora, iki pancen topo e kuwi iki. Oh. Nek yaketen topo ngoten. Kuwi nek tak tau turu mboten kula ming kedep. Kedep kok 2 jam. Enak banget. Nah iya. Yuk. Sinawang datan boseni
lagi seneng ki sinawang ora mboseni. Heeh. 2 tahun 3 tahun petukane. Kuwi meneh. Nggih mboten kok. Manusiawi ngono. Heeh. Nyawang wong bagus aleman. Sapa iki apene dicedhake mic iki? Ana wong nembang kok ana. Kaya dara wedok memeti.